Sih enten rok sing kados biasa nih mbak, sing murah. Pun mboten enten mas. Lah dene. Niku kok jebule ke rokok ilegal, mukane murah. Oh. Jangan-jangan tuh rokok murahan ra pantes temen. Jagelem sampean mbak, rokok ilegal cekel polisi go. Nggih mas. Oh ya, rok. Ayo, gempur rokok ilegal sama pemerintah dan masyarakat. Kita pasti bisa!